ngopi dhisik bos. Nah iki ngopi. Wayahe ngopi ya kudu ngopi. Nek urung ngopi iki hawane resu. Arep apa-apa ki males. Iki dino iki ngopine nek cemilan kopi tok. Gak masalah, yang penting kan ngopi. Intinya aku kembali gitu. Ngopi jelas semangat. Apa nek wis ngopi semangat apa. Nek wis nyanduki paling gak bisa. Di aku ngopi jawane lesu. Ngopi karo meeting aku kembali wis